mlebu nang aku muni dhewe nggih mboten ngoten sadurunge mempelajari. Tapi kan kadang lali. Iku wis tahun kapan iki lah iku tuh muncul eling ngoten lho Pak. Mboten kok kula dereng belajar terus muni dhewe. Nggih pun belajar tapi kan gak wani nyampe nang durung wayahe ngoten lho maksudnya akhirnya ya ketumpuk-tumpuk. Nah, ngeten iki kula paham. No sampean jadi Mbak Pina Jumat lagi nyekarai bingung Mbak Lisa. Nah, iki jadi soban sampe nyekari wis siap ngono Pak. Dadi bendina nek iso sampean tahlilan nang gone awake dhewe sampean tahlilno. Iki mah tujuane sampean nang rezeki jenengan makane kon yasinan. Jadi yasinan ge mati tok. Lah ngene iku lho. Pak terakhir Pak. Terakhir itu loh, ayat terakhir. Singkun fayakun itu loh Pak. Terakhir apa Pak? Wa subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un sadurunge iku Pak. Apa? Innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun. Mandek. Kun. Iku mandek sama ndek hajat apa dionekno. Iku tujuane sampean kon yasinan. Aja ku fayakun. Lah iki tuh sampean njaluk apa kok dadi fayakune apa? Lah kun jadilah. Maksudnya jadilah apa penjalukku onekno bareng nek wis sampean ajokno fayakun makane jadilah temenan. Baru fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Dibalekno maneh kabeh sing ngekeki kabeh rezeki Gusti Allah turja'un. Iki apa? Kembali. Misalnya saiki kan bedino yasinan tahlilan tapi gak paham to Pak. Paham diwaca dereng semerep Mbak Lis mboten napa-napa jenenge belajar. Lah tujuane ngaji iki belajar cek gak sing gak eruh cek iso dadi eruh ngoten lho. Dene cek nyala-nyalano wis bener seduwe iki pun bener tapi enek sing luwe bener maneh tunggahno ngoten intine. Makanya kan kula ngomong, oh Gusti ngaji niki berarti penuh dengan berkah temenan aku ngono. Wong gak wong syariat hakikat tarekat marifat gak paham perkara iki. Padahal iki di yasinan di dinggon diwaca nanti diwaca tapi gak tahu dipahami isine tahlil iki. Padahal nggih diwaca njaba tok. Kudune diwaca Quran iki diwaca njaba ya diwaca jero. Dadi jero njaba iki ngonekno terus perbuatan ya praktek temenan tujuane nanti dadi nek maca iki ada tujuan lho Pak. Nah, ada tujuan perlu bukti. Buktine apa tujuanmu nang ndi? Oh, kula badhe teng Pare. Buktine sampean teko Pare temenan. Padha sampean tujuane sampean ndi, Pak? Nyambut gawe bendina entuk apa? Duwe itu jan duwe iku mangko. Ngono tok ae kok. Intine kan ngoten. Sampeyan agak nyangka to wong tahlilan kok nang duwe. Padahal tahlilan iki ngene wong mati lak ngono. Imame kan mboten ngerti kok. Nggih, Pak. Imame iki modal ya Mas. Lah niki imame malah wedok iki malah. Imame akeh bauno sing ora ngerti. Nggih, Pak Ciman jeda tak tekoki mau kok turu. Nah, hayyum bab niki cek iso abadi, kekal abadi selamanya. Maksudnya selamanya apa? Semakin nyoto bukti temenan jenengan bendina rezeki jenengan paringi lancar nyekel duit temenan ge nyukupi kebutuhan sampean, kebutuhannya keluarga sampean, luweh damel sedekah. Lha iku jenenge sampean wis tahlilan, jobone ucapan tahlilan, perbuatane bukti temenan sampean nyekel duit. Kenek digawe nyangoni anak, kenek digawe bendina blonjo, iso tuku peda, iso tuku sembarang kalian kan gara-gara niki wau buktine Gusti Allah jenenge la ilaha illallah. Asalnya manusia kan lahir dengan la ilaha illallah, dikembali
kembalikan la ilaha illallah makane sampean kon tahlilan cek eling la ilaha illallah tujuan nang diuripno lampo wis ngono tok. Pun 10:30 nggih, pun paham nggih. Pak, kurang siji. Sifat pameksane Gusti Allah iki paham. Iki mang kan apa? Hikame kan ngoten. Sifat pameksane Gusti Allah. Paham sampean apa? Pameksa, sampean dipeksa ngono ta? Paham ya. Maksudnya pamaksane Gusti Allah sampean kan ngene lho, karepe Gusti Allah, kehendake Gusti Allah. Iku jenenge sifat pamaksane Gusti Allah. Kehendake Gusti Allah sampean sing dikarepno Gusti Allah ku ngene, paham ono. Kaya tahlil iki mang asine sing butuh awakmu, dudu wong sing meninggal. Sing meninggal iki sing kaya grojokan. Sing butuh awakmu. Iku jenenge kehendake Gusti Allah sing ngarepno ngono Gusti Allah sing kaya kehendak ngono Gusti Allah jenenge sifat pamaksane Allah kan kita pengen ngono hikamane. Makanya kula tantu kok Pak jenengan mirengaken kula maknani mirengaken paham mboten mboten nih ini ki mau lah intine awake dhewe iki gur digawe contoh. Ini lho Pak, intine contoh sampean dipethukno sapa ae. Perbuatane kowe kumang apik, bah elek sing dihadirno. Nek elek aja ditiru. Perbuatane wong aja ditiru, nek apik tiruwen. Gur ngono tok ahline Gusti Allah gak angel-angel. Ya dadi perkara awake dhewe kan menghakimi wong. Jadi maliki yaumiddin. Bendina maca Al-Fatihah. Diwaca tok. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dikongkon matur suwun yen Gusti Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Bendina mbek sapa kon sing apik. Maliki yaumiddin. Iki lho Pak tujuan sampean ben takon mate kae jenengan maksudnya. Maliki yaumiddin itu berarti sampean iso nguasai sampean dhewe, sampean aja dadi hakim, sampean kuasane awake dhewe, sampean iki lho sampean iso ngerti tanggung jawab sampean apa mboten niku jenenge maliki yaumiddin. Tanggung jawab piye? Tanggung jawab setiap hari sama dilakoni Gusti Allah kan dadi wong sing tanggung jawab jadi sholawatan. Sampeyan lapo-lapo perlapo sholawatan. Sholawatan itu jadi Allah merintahno Muhammad sing tanggung jawab saya piye? Tanggung jawab nang awakmu dhewe. Iku lho. Dan tanggung jawab awake dhewe wis ngerti, baru tanggung jawab nyanggone bojone, baru tanggung jawab nyanggone anake, tanggung jawab nyane wong tuane. Niku sik lah nek yo jero iso nguasai awake dhewe akhire ya pecoan mbek bojone mbek anu. Soale napa? Ngerti tanggung jawab e. Nek tanggung jawab sampean masih mbek bojo menghormati. Metu ning basa meneh. Ayo. Ayo terus tadi Pak Engko siap dibahasane. Pokoknya nek ngomong tiga, kalau nek ngomong ditiru iki kok berarti wah iki niru Mbak Lisia. Pokoknya ngeten lho, wong intine kan kula niki anu to, ngekeki kabar baik. Ngongkon perbuatan sing sae lha piye men tugas kula ngoten. Lah terus sampean gawe gak kan terus jenengan sing nglakoni. Digawe dadi sayane jenengan mboten digawe nggih mboten napa-napa wong sing ngrasakne jenengan. Pengen dadi jenengan pengen mlebu swarga. Nggih. Nah, niki berarti tetep senengane angon-angon neraka. Nah, intine ngoten. Pun ngoten mawon nggih. Pun paham toh sedaya kuat ae ilmune akeh tak tutur. Terus garek kanten praktek piye ngono mawon. Pun ngoten mawon alhamdulillahirabbil alamin. Matur suwun sanget ilmu ingkang sawon kula sampaikan dhateng panjenengan niku wadah asline iku ilmu punjer-punjer tok inti-intine tok.
selama iki cek ndang kebuka cek ndang paham maksudnya bendina sing tak lakoni iki tanggung jawab sing piye ngono lho maksud kula niki Mbak Lis bolak-balik tanggung jawab kawula manunggaling Gusti iki piye ya iku sampai tanggung jawab yang sampean dhewe gak mbek sapa-sapa wis dituduh ini wajah tu wajah yai wajah sampean wajah tu wajah sapa sing dihadirake ngene iki Gusti jenengan bah wujude sapa tetep Gusti sampean kan ngono to sampean tetep angkling berarti lali sampean sholawatan Alhamdulillahirabbil alamin matur suwun sanget ilmu sampean kula sampaiaken oke